Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya Sugeng dalu pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, seger tanpa dokter. Ditambah duit akeh nggih. Ing kalodhan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan kanca nanging celuthak kasrat dening Nini Klenyem. Kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 28 29 November tahun 2008. Monggo Sutresna Budaya sugeng midhangetaken. Awan drandang, panase sumelet. Bubar masak, Retno lungguh ing kamar tamu. Sing jendelane dijeblak kuwi ngiras ngisis. Lewat cendela, panyawange tansah duncalake ing ratan gedhe. Kaya-kaya ana sing dinteni. Dumadaan ana kijang biru plat AB mlebu pekarangan. Sakwise mandeg lan ngudhunake sawijining priya. Kijang biru sing mesine ora dipateni kuwi njur ngeblas lunga. Saka cendela kaca kuwi sing ana njero cetha nyawang sing ana njaba. Kosok baline sing ana njaba. Senajan kacane dibuka ora cetha yen nyawang jero merga tralise ngrawit. Retno ngerti sapa sing teka kuwi. Merga rong dina kepungkur nampa WA saka priya sahabat penane sing ngaku jenenge Ranto. Bocah kondo yen wis ngerti banget karo Retno. Luwih-luwih yen bareng-bareng nekani kongres. Wong dheweke jare ya mesti katut. Ning Retno nganti mumet oleh ngeling-eling blas ora duwe gambaran. Ya lagi bareng karo layange teka isi foto kuwi. Retno ngerti rupane. Jare saka Sanggar Triwida Jawa Timur. Retno yo njur ngandel ngono wae. Wong nyatane sing jeneng sahabat penane kuwi ngendi-ngendi ana. Mongko Ranto bisa nyeritakake nalika ulang tahun Triwida sing nampa sastrawan saka Jogja, Pak Bupati Triwahyono piyambak. Yo ngerti yen tamu-tamu saka Jogja dijujukake Hotel Gajah Mas. Ah mbuh, pokoke wong jare kanca, yo ditampa ngono wae. Apa meneh kathik bocah yo ganteng. Nganggo kumis njlirit cilik nambahi manise. Ngakune Ranto isih nyambi kuliah nang UNER njupuk ekonomi. Jare semester akhir. Kandhane Ranto. Mula jeng aku arang-arang nulis mergo ngeboti lehku kuliah ben ninggal rampung. Wangsulane Ranto. Bejo Mas, jenengan bisa nutukake kuliah balik aku semester 4 kepeksa modal mergo biaya. Tujune aku njur kecathil nang perpustakaan sing wis kawentar ing kuthaku iki. Mula aku yo njur saya nekuni anggonku nulis. Lowong kena tambah tuku sabun. Ranto meneng. Retno uga meneng. Batine Retno biji marang penampilane Ranto sing kalem tur sederhana kuwi. Gek yo isih legan pisan. Ning wingi-wingi kayane kok jan durung petuk tenan. Mula pitakone nggenahke. Mas, dek kongres neng Solo, neng Wisma, Jalan Insinyur Sutami kae rawuh ora? Dek semono kuwi rak mbaur to? Sing sepuh lan sing nom-nom bisa gojek ngepol. Luwe-luwe ana Mbah Brintik mengarang kondang saka kepanjen kae. Jenengan katut ora? Ranto mangsuli semu gugup. Ya ana jeng, ana. Ning aku mung tansah nduwel neng kamar. Mergo dek semono awakku rak lagi ora kepenak. Oh, ya layak Mas. Nek karo kanca-kanca nulis lan wartawan kuwi, aku rak wis tepung kabeh. Malah karo jenengan kuwi, aku rumangsa kalepian lan kelalen. Kandhane Ranti jujur. Wong loro bali anteng.
Ora suwe Ranto takon, "Jeng Retno wis mirsani pasar malam ping pira? Dalam rangka gerbek iki mestine pasar malam isih suwe." "Iya Mas, neng aku yo lagi nonton sepisan karo bapak ibu lan yu tukiran rewangku kuwi. Wegah ji Mas, oleh desek-desekan," kandhane Retno jujur. "Wah jeng, mongko aku kepengen weruh je. Andak kersa mirsani ngancani aku, mumpung aku tekan kene." Retno sejatine wegah ning gandeng kancane teko mongko saka adoh Jawa Timur. Retno dadi ora mentolo nulak. Mula kandhane, "Ya wis Mas, mengko tak darekke ning ora wengi-wengi ya Mas. Mergo ngomah suwung, ibu bapak rak lagi tindak Klaten. Sowan eyang undure sesuk." Retno kondo apa anane, "Lah yen ngono sliramu kuwi meng dhewe to jeng nang dalem?" "Ora Mas, yutu kirah kae ngamar ana kene anggone mulih mung sesasi pisan. Yen ngulehke duit belanjan kanggo wong tuane." "Oh, ya wis jeng. Mengko tak kancani nang dalem. Aku tak turun njaba ngiras rondo." Ranto kondo ngono karo guyu. "Aja Mas, mundak masuk angin. Ngarepan sisih kamar tamu kae ana kamar kok. Mligi kagem yen ana tamu nyare." "Wis to jeng, rasah dipenggalih. Aku turun nang endi wae bisa kok." "Ora maido Mas, neng aku sing ora mentolo. Tamu kok diklarah-klarahake." Sidane Retno lan Ranto cerita ngalor ngidul ning janji ngandhakake kanca-kanca sing profesine padha, sing seneng padha dene nulis. Ranto mesti ngalihake gunem, kandhane, "Tenan kok jeng, yen mengko wis rampung sinauku, aku arep gethu nulis ben ora keri karo kanca-kanca." Sumambenge Retno gedhekake ati. "Mas, nulis mono butuhake ketenangan lan konsentrasi. Yen pikiran lagi ora mood, nulis kae ya ora dadi, ya bisa dadi ning ora apik," kandhane Retno. "Pancen ya ngono kok jeng," Ranto ngedongi. "Oh iya jeng, mengko mangkate nonton pasar malam jam pira?" pitakone Ranto. "Ya jam-jam 7 ngono Mas. Mengko tak darekake mubeng-mubeng ben mumet. Iki kebeneran kereta kraton ya diwetokake ben kawula padha weruh," kandhane Retno nerangake. Ranto mung mantuk-mantuk nglegani. "Mulane Mas, mumpung iki iso ana wektu kagem ngasuh, monggo saiki dahar dhisik. Aku karo Yukirah wis masak, panjenengan tak aturi ngicipi masakanku." Kondo ngono Retno karo menyat saka lungguhe, gandeng tamune tumuju ing kamar makan. Daharan wis ditata mening-mening dening Yukirah, sing tansah diwarai samubarang dening Retno lan ibune. Saiki Yukirah wis pinter, wis kena dipercaya yen kepeksane pinuju bapak ibu lan Retno kudu lelungan bareng. Kanthi meneng-meneng, ibune Retno tansah weling wanti-wanti marang Yukirah supaya yen pinuju ana ngomah ijen, Yukirah kudu waspada lan ngati-ati. Luwih-luwih yen ana tamu sing durung tau weruh lan kenal, kudu tansah diulatake. Yukirah tansah sendika dawuh lan nggatekake kabeh ngendikane sing didaraki. Saiki ana tamu ning cetha kancane jeng Retno. Kayane ya lagi kuwi mertamu. Ning kok wis njur akrab. Jarene jeng Retno kanca nulis sing tinemu ing sak dengah papan. Ketemune ing sarasean-sarasean lan yen bebarengan nekani Kongres Sastra Jawa. Yukirah yo ngerti, wong nek jeng Retno lunga kongres kae, ya sok nganti pirang-pirang dina lagi mulih. Wong loro bubar dahar njur padha ngasuh. Merga sorene ora ana acara arep padha metu. Kira-kira jam 7 ana taksi mlebu pekarangan
sing bakal ngeterake Retno lan tamune nyang alun-alun nonton pasar malam. Taksi mau dicharter Retno liwat HP. Ranto metu saka kamar sing kanggo ngaso wis pakaian rapih. Retno dadi kami tenggengen oleh nyawang. Jebul gandeng tenan kancaku iki. Ngono batine. Ranto mesem rumangsa yen digatekake. Saiki Ranto sing nyedhaki Retno lan terus gandeng tangane karo kondo. Ayo Jeng, budal, rak wis siap kabeh to? Retno kecipuan karo mangsuli. Wis Mas, kari budal. Ayo. Wong loro gegandengan munggah taksi budal ning alun-alun. Yutu kirah sumengeren anggone nyawang. Sak mungguh dadi pasangan, ketoke kok wis trep lan serasi banget. Yutu kirah wong bisa ngeluk itu. Senajan dheweke ya sejajar umure karo Retno, bendarane. Ning njur arep ngopo? Ngelingi yen jejere mung saabdi, sekolahe tamatan SD. Mongko ya ora serawung jaba. Tepunge mung karo tangga teparo sing cedhak. Mula atine sing wis ana rasa seneng marang liya jinis kuwi dipepar dhewe kanthi kebaeng panalongso. Atine diyem-yem, batine sok pangeran rak ya paring jodoh. Ngono pamubuse Yutu kirah. Kanthi sawetara Yutu kirah denger-denger ana ngarep lawang kamar tamu. Muntapake bendarane, keterake kancane nonton pasar malam. Bareng eling yen mung ijen tunggu omah. Yutu kirah gage mlebu. Nutup lan ngancing lawang. Tumuju kamar dahar. Ngloroti regetan sing mentas padha kanggo dahar. Bubariku banjur mangan dhewean kanggo sangu mancal kemul. Sakwise asah-asah lan ngangeti sayur sing isih, Yutu kirah nyetel TV neng ruang tengah. Ning mung lirih-lirih banget. Durung ana sak jam saanggure bendarane ngeterake kancane. Dadak ning latar ana kijang mandeg. Njur keprungu suarane wong padha cecaturan. Ora let suwe keprungu swara uluk salam. Kula nuwun. TV dipateni. Yutu kirah niling-nilingake swara. Cetha yen suarane wong lanang-lanang. Senajan atine gureh ning ditenang-tenangake karo mikir batine. Aku kudu ngati-ati. Gage marani cendela. Dibuka kacane karo takon saka njero. Nuwun sewu, panjenengan menika sinten? Kula kancane Retno. Yutu kirah kondo. Oh, Jeng Retno tindak alun-alun ngeteraken tamu. Sekedap malih kondur. Sampeyan niku rewange? Salah siji wong mau takon. Inggih, wangsulane Yutu kirah saka njero teralis. Bukaan yu, aku sak kanca arep mlebu. Pakone salah sijine wong mau. Woh, kontenipun dipun kunci sedaya lan kuncinipun dipun asta Jeng Retno. Wangsulane Yutu kirah goroh. Ya wis yen ngono, tak bandreke saka njaba ya yu. Wong sing ana njaba kondo. Weh, ampun Mas, ampun. Kula mindak lepat. Jeng Retno tak aturane kondur mawon. Kondo ngono Yutu kirah mencet-mencet remote TV. Kaya patrape yen wong ngomong nganggo HP kae. Njur Mak Umi swara lirih. Bar kuwi njur kondo karo sing ana njaba. Empun Mas, sekedap malih Jeng Retno lan tamune rak kondur. Krungu kandhane Yutu kirah, wong-wong kuwi inget-ingetan sedelo. Salah sijine njur kondo. Wes yu, aku tak nenggone kanca. Mengko wae yen wis do mulih, aku tak bali. Kondo ngono, wong-wong mau mlebu kijang terus geblas tumuju dalan gedhe. Yutu kirah ngelus dodo. Atine krasa lega nalika wong-wong kuwi wis padha lunga. Ana rasa cubriya dene tamu kuwi rada meksa arep bandrek lawang barang. Yen wong becik-becik sengara wani kondo kaya ngono.
Mongko jare mau kondo yen kancane. Aduh, piye ya? Yen kuwi wong golek-golek ngono batine Tukirah. Mikir kaya ngono, Tukirah gage memburi. Liwat lawang dapur, Tukirah mlayu nang gerdu parondan sing nalika semono jam 09.00. Sing ronda wis padha teka. Tukirah njur cerita lan njaluk pambiyantune wong-wong petugas ronda yen omahe bendarane ana tamu sing nyolowadi. Malah kanca kancane sing mentas padha teka oleh arep mbandrek lawang yo diceritakake tapis. Rahayune yo Tukirah bisa ngapusi kanggo remote TV. Mongko sing jeneng HP nol putul. Yo Tukirah ora ngerti foto katune. Wong nyekel wae durung tau. Saka pamarayogane Pak Suro, tetuane rondo. Gudang wadah kayu, mburi omahe Retno kon buka. Sing rondo bakal padha ngalih. Dedepi ana gudang kono. Tukirah manut. Atine saiki mantep merga ana sing ngawat-awati. Ganti ceritane sing lunga ning alun-alun. Retno rumangsa tansah gelo. Dene tamune diajak ndelok stan-stan sing penting kayata kereta kencana, pusaka-pusaka raja-raja jaman biyen. Kok ora seneng? Balik tansah ngeret-ngeret Retno nang gone wong sing uyel-uyel lan sing ora genah. Kanthi Retno gumun dhewe. Lagi wae Retno ngarep ngajak mulih. Dadak Pak Reguduk polisi nguber copet sing jarene mlayu nang pernahe kono. Kanthi bola-bali Retno pijer arep ketabrak polisi terus. Usana tembunge, "Mas, bali wae yuk. Aku kesel." Ranto yo njur manut wae ngetutke Retno mau. Jakete Ranto wis dicopot, banjur dikempit. Wong loro naksi mulih. Gandeng atine ora seneng, Retno ora akeh omonge. Tekan ngomah, sakwise wisuh lan ngombe banyu putih. Retno ning kamar tamu, nemoni tamune karo kondo. "Mas, nek saya yo terus ngasuh wae. Aku yo kesel arep turu." Yo Tukirah rekane arep kondo karo Retno apa sing kedadian mau. Ning Retno wis kesusul mlebu kamar lan kancing lawang. Atine gelo banget. Sidane mung tongo-tongo nang peturan kamare. Babar blas ora ana rasa ngantuk. Ning malah mikir terus. Apa meneh ngerti, tamune mlebu metu. Ora kok njur mapan turu neng kamar sing wis disediakake. Neng malah lungguhan neng kamar tamu. Nalika yo Tukirah arep nutup lawang lan cendhela, Ranto tamune menging. "Aja yu, aku isih lungguhan kok, mengko ndak tutupe." Yo Tukirah mangsuli karo ngadeg ana cedhak lawang. "Mas, punika sampun dalu, jeung Retno ugi sampun sare. Kula ingkang kedah tutup konten yen mboten mindak kadukanan." Kandhane yo Tukirah alus. "Wis to yu, kono turu, aku sing genti jaga omah." Krungu wangsulan ngono mau, Tukirah gage memburi. Ora mapan turu. Neng gudang kandhane wong-wong sing wis padha jaga-jaga. Bubariku lagi mlebu kamare. Durung wae ngledhekake awake, keprungu mobil mlebu pekarangan. Lan let sedhela ing kamar tamu. Wong omong-omongan keprungu cetha saka kamare Tukirah. Mesti kancane sing teka mau awan kae. Batine alon-alon dheweke tangi. Lagi wae metu saka kamar, weruh Ranto tamune bendarane. Nuntun motor metu liwat lawang ngiring omah. Gage Tukirah halok. "Loh, dalu-dalu badhe tindak pundi, Mas?" Karo noleh sejak kaget, Ranto mangsuli. "Anu yu, ngampil motore jeung Retno sedhela, arep tak nggo metu." Motor terus dituntun metu. Yo Tukirah mlayu mlebu, rekane arep gugah bendarane. Ning tekan kamar tengah, weruh TV wis ora ana. Saknalika Tukirah bengok gugah bendarane karo ndodoki lawang. Retno kaget gage metu, bareng karo mlebune wong-wong ronda sing padha teka. Barengi tekane wong-wong mau, mobil sak wong-wonge wis geblas.
Klebu Ranto tamune Retno sing ngaku sahabat penane. Wong-wong rondo padha mlayu tekan dalan gedhe. Ning mobil sak penumpange wis baur karo mobil-mobil akeh ing dalan gedhe. Rahayune motore Retno isih utuh njagrak neng ngarep lawang iring omah. Kuncine rusak mergo dibandrek. Ya mung TV sing katut kegawa. Gandeng kaget turu digobyak. Retno metu saka kamar bingung. Neng bareng Yutu Kirah lan wong-wong ronda cerita. Retno sakala ngrangkul Yutu Kirah karo nangis kondo. Matur nuwun ya Yu, kowe nyelametake aku lan sak isine omah. Upama aku ana omah ijen, mbah wae dadine aku kleru Yu. Aku gampang percaya lan kurang pengati-ati merga saking akeh kancaku. Wangsulane Yutu Kirah karo groyok. Sampun jeng, tujunipun kula tansah ngestokaken dawuhipun Kang Ibu dados samukawis kula manah-manah saestu. Wiwit panjenengan tindak ngalun-ngalun lajeng dateng tamu kathah ngaken rencang panjenengan. Kula sampun cubriya awit tindakipun ingkang briga-brigi mboten sopan. Iya Yu, aku saiki saya percaya banget neng kowe. Karo wong-wong sing rondo Retno kondo. Bapak-bapak, kula matur nuwun sanget dene panjenengan sedaya sampun sak biyantu dateng Yutu Kirah jagi kawulujengan kula. Kula ambali malih, kula matur nuwun sanget. Wong-wong banjur padha bubaran. Yutu Kirah nyeritakake kabeh apa sing mentas kelakon. Dene Retno mung bola-bali muji syukur karo Gusti sing murban dumati. Dene isih pinaringan slamet lantaran Yutu Kirah. Nalika Retno arep bali ning kamare, liwat kamar tengah. Dadak weruh jakete Ranto kari kumlumbruk. Bareng dijupuk, jebul ing jerone isi tas wanita. Sing jerone isi dompet, duit sing ora sithik gunggunge, lan surat-surat penting. Uga KTP. Retno unjal ambekan batine. Pantes dijak nonton stan-stan sing apik wegah. Senenge ning papan-papan sing uyul-uyulan wong. Tibake karo nyopet. Dadi jaket iki ngiras kanggo buntel lan ndelikake barang asil nyopet. Bareng wis tita oleh ngolah-alik isine tas. Retno kelingan fotone Ranto sing rong dina kepungkur nembe dikirim. Yo nalika kondo arep teko dolan kuwi. Foto dijupuk, didadekake siji karo tas lan jaket. Niate sesuk-esuk arep ning kantor polisi karo Yutu Kirah, arep laporan lan masrahake barang-barang mau minangka bukti. Mula marang kabeh wae, senajan ngaku kanca sedulur, yen durung cetha tenan, aja gampang percaya. Cutel.